Alhamdulillah malam ini dihadiri orang-orang viral. Habib Zaidan ya pernah viral, pakai banget. Yang sebelah kanan saya paling ujung ini juga pernah viral, Mas Adit, waktu AFI 2 Akademi Fantasi Indosiar kedua bersama istri tercinta beliau Mbak Nia, sama-sama di AFI 2. Dulu ketemu jodohnya di sana, ceritanya cinlok, cinta lokasi. Mungkin di sini ada yang polling dulu, tapi ceritanya Mas Adit ini merebut Mbak Nia dari pacarnya. Habib Zaidan malam ini dibersamai oleh Sekar Langit, mudah-mudahan istiqomah. Yang sama-sama kita cintai, kita banggakan, saudara saya, owner dari Dinar Jaya, Mas Eko, bersama istri tercinta Mbak Win dan keluarga besar serta seluruh karyawannya. Mudah-mudahan tambah maju, lancar jaya, manfaat dan sukses dunia akhirat. Hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, seluruh jamaah, khususnya kudung-kudung ijo lumut. Kudungnya hijau lumut, orangnya imut-imut, tapi banyak juga yang amit-amit. Seluruh yang ikhlas menghadiri majelis mulia malam hari ini mudah-mudahan dirahmati, dibarokai dan diridhoi Allah. Mudah-mudahan digolongkan sebagai orang-orang yang berhak mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Mudah-mudahan Islamnya semakin mantap, imannya semakin kuat, akhlaknya semakin mulia, takwanya semakin sempurna, ibadahnya makin istiqomah, hidupnya tambah barokah. Sewaktu-waktu dipanggil menghadap Allah, mudah-mudahan semuanya sudah siap menghadapinya dengan husnul khotimah. Jenengan sampun siap nopo dereng? Kehadiran malaikat jurupati, malaikat Israel kepada panjenengan sampun disiapaken nopo dereng? Ibu-ibu misale mari ngaji iki engko sampean mulih toto omah, nduk omah sampean ana tamu, sikapnya ramah, tersenyum di hadapan panjenengan. Terus tamunya ngomong gini, "Ibu, saya ditugaskan Allah untuk mengantarkan ibu ke alam kubur. Ibu minta diantar malam ini apa bulan depan?" Kira-kira jawabnya gimana, Bu? Sing jawab mboten koyoke meneh. Atau bapak-bapak pulang dari majelis ini nanti sampai rumah ada tamu, Pak. Terus tamunya ngomong gini ke bapak, "Bapak, perkenalkan, saya adalah petugas Allah. Nama saya Israel. Saya siap membantu Bapak untuk boyongan, pindahan dari alam dunia menuju alam kubur. Bapak minta diantar malam ini apa minggu depan?" Kira-kira jawabnya gimana? Dah, mboten usah jenengan jawab. Kula pun ngertos jawabane wong sugih. Soalnya wong sugih iku terkenal pinter-pinter, maksudnya pinter mbantah.
Mesti sampean lek jawab lah ngene, yo meneh-meneh ae malaikat. Ojo saiki aku masih sehat, aku masih kuat, aku masih pingin jadi orang yang manfaat. Lagian kalau berangkat sekarang kesuwen ngenteni nduk alam kubur, nduk kono yo cuma nganggur. Ngenteni dina kiamat, padha-padha ngenteni, aku yo milih ngenteni nang donya ae. Itu sudah dinyatakan Allah dalam Al-Qur'an. Semua manusia ketika didatangi kematian minta ditunda, minta diundur. Saman mau menang koyoke kok wedi mati ngono kan. Bapak Ibu nun sewu, kula tanglet. Wedi mati niku angsal napa mboten? Gak wani jawab wong kuwatir salah. Gak usah wedi salah, gak apa-apa keliru gak apa-apa. Wedi mati niku angsal napa mboten? Boleh. Jangankan sampean, putri tercinta Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra niku wis dibisiki ngeten ambek Kanjeng Nabi. Nduk Fatimah, dalem bah. Awakmu meneh nang swarga ambek aku. Meneh awakmu nduk swarga dadi sayyidatun nisa'i ahlil jannah. Engkau di surga akan menjadi ratunya wanita-wanita penghuni surga. Wis ana jaminan teko Kanjeng Nabi. Iku Sayyidah Fatimah lho sik wedi mati. Tahu ngomong ngene nang Kanjeng Nabi. Bah, apa nduk? Lapo sih bah wong iku atik mati barang. Kula wedi bah. Kanjeng Nabi dawuh, iya nduk, kabeh wong iku ya mesti wedi mati. Kula niku ajrih bah, kula wedi mati. Gak apa-apa nduk, gak apa-apa. Saiki awakmu wedi mati, gak apa-apa. Menelek wis wayahe, awakmu kepingin dhewe. Dadi nek wis wayahe niku kepingin dhewe. Iki ana sing wis pengen. Habib Zaidan pun pengen. Oh dereng, mboten napa-napa Habib gak apa-apa. Sakniki dereng kepingin gak apa-apa. Ngono ku kadang-kadang kepingine dadak. Sapa ngerti kok toto omah tiba-tiba Habib Zaidan pengen mati. Semua manusia ketika didatangi kematian itu minta diundur. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah Tuhanku, jangan kau cabut nyawaku saat ini. Aku minta ditunda, kula nyuwun diundur sebentar saja. Redaksinya Al-Quran, ila ajalin qarib, minta ditunda sekedap mawon. Kenapa? Manusia ketika didatangi kematian kok minta diundur, minta ditunda? Para jamaah, ada dua alasan utama. Yang pertama, karena berat berpisah dengan yang dicintai, yang akan ditinggal. Kedua, sadar belum cukup memiliki bekal. Itu dua alasan kenapa manusia tidak mau mati. Pertama, merasa berat berpisah dengan yang dicintai, yang akan ditinggal. Apa itu? Donyo. Simbolnya ada dua, adalah harta, kekayaan, dan anak-anak.
Mulane wong moh mati. Soale moh pisah karo donyane, moh pisah karo anake. Niko ayate. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Wahai orang-orang yang beriman, jangan sampai harta kekayaanmu dan anak-anakmu membuat kamu lupa kepada Allah. Jangan sampai harta kekayaanmu dan anak-anakmu melupakanmu dari berzikir kepada Allah. Barang siapa yang berbuat demikian, maka mereka adalah orang-orang yang merugi. Harta kekayaan dan anak-anak itu dua hal yang dicintai oleh semua manusia. Wis gampangane, kabeh wong iku seneng donya, kabeh wong iku seneng anak. Iki watak karakter dasar manusia, seneng donya. Ah simbole donya iku dhuwit, wis ngono ae. Sing teko ndok kene iki lho, kabeh lek karo dhuwit seneng. Nggih napa nggih? Wis tak dadi apa wae nek karo dhuwit seneng. Jawab apa? Sing dadi petani nek karo dhuwit, sing bakul, sing dadi pedagang nek karo dhuwit, sing polisi tentara nek karo dhuwit, sing pegawe nek karo dhuwit, sing pejabat nek karo dhuwit, sing pemimpin sholawat nek karo dhuwit, sing dadi kiai mulane aja kaget dhuwit iku iso dadi kasus sing gak karo-karuan. Karena memang karakter dasar manusia iku seneng dhuwit, polahe gak karo-karuan. Sirah digawe sikil, sikil digawe iso ta? Polahe kaya gabah di interi, dewangi ngalor ngetan maju riwa mondar mobat moncat mosak morak nibo kalang jungkir golong wis ngono enak kari nerusno. Nah aku yo kentekan kata-kata lah perkara duwe. Padahal kata Rasulullah, ad-dunya jifah, dunia itu bangkai. Dawuhe Kanjeng Nabi ngono, donya iku batang, kotor, menjijikkan, gilani. Andaikan jenengan tahu hakikatnya donya, jijik jenengan. Makanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu ketika ada penawaran dari Rasulullah, wahai sahabat-sahabatku, siapa di antara kalian yang mau menginfakkan hartanya di jalan Allah? Abu Bakar Siddiq langsung, saya ya Rasulullah. Oke Abu Bakar, berapa hartamu yang akan kau infakkan di jalan Allah? Seluruhnya kau wabeh dikekno, gak eman, balas. Soalnya Abu Bakar Siddiq sudah bisa memandang dunia itu sebagai bangkai. Yo gak eman dijaluk nyohi wong batang. Cukup-cukupan wong batang. Enggak. Kaya ngene iki misale, Mas Eko, jogolomu tak peken wong batang. Orang itu kalau sudah mencapai tingkat mukasyafah, memandang dunia itu kelihatan bangkai, nyawang donya itu ketok batang, jadi nyawang duwe itu ketok laran. Nek aku durung iso, asli durung iso. Aku sampai saiki nyawang duwe yo pewancet ketok duwe.
Engko lek aku ngomong iso krungu panitia bahaya. Iso-iso mari ceramah mulih digawani laraan aku. Mbok lek Bib Zidani koyoke wis iso wisan. Hah? Wis iso, mobile beki sampah ae. Sami Pak betul sakit. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi yang pertama, manusia nggak mau mati itu karena berat berpisah dengan yang dicintai. Apa itu? Satu, harta kekayaan, dunya. Mau pisah karo dunyane, padahal nek mati mesti ditinggal. Yang kedua, anak. Kabeh wong iku mesti seneng anak. Orang berkeluarga kalau nggak punya anak susah. Pengen punya anak, buah hati. Sowan Abah Imam, nyuwun donga cek duwe anak. Sowan nang Gus Tuhin, njaluk donga cek duwe anak. Sik durung berhasil, ikhtiar liya, alate diperiksa-periksakno. Ki kurang lincip, tak kurang jebobok, tak kurang atos, ta yo apa. Ya Allah. Gini ya, harta kekayaan dan anak itu ujian. Dah, kan ujian itu ono sing nyenengno, ono ujian sing gak nyenengno. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Jadi ujian niku ono sing nyenengno, ono sing gak nyenengno. Harta kekayaan dan anak itu termasuk ujian sing nyenengno. Duit, pangkat, jabatan, kedudukan, omah api, tanah hombo, joglone sak pirang-pirang kaya Mas Eko. Alat beratnya tambah akeh. Iku ujian sing nyenengno, tanah sing ngombo, popularitas, dadi wong terkenal, viral. Jejak digital nggak bisa dihapus. Itu ujian yang menyenangkan. Lah ujian sing nggak nyenengno, ya kaya loro, tiba, kebreset, kebentuk, kedengkek, kecepet, kecelakaan, dagang rugi, terus ceramah gak digatekno. Kene ngaji kono selfie, kene konsentrasi kono gawe story, kene serius kono gawe status. Iku lho kudu ngirem. Ujian sing gak nyenengno. Terus dicelatu bojo. Ujian sing gak nyenengno. Aku yakin rata-rata bapak-bapak itu tahu dicelatu karo bojo. Nate mboten, Pak? Mas Eko nate dicelatu Mbak Wiwin? Oh, balik. Mas Adit tahu dicelatu Nia? Alhamdulillah sering. Jangan kaget kalau suami diomeli sama istri. Jangan kaget, itu sudah fitrah. Jadi wong wedok cerewet ngomelan iku wis fitrah. Fitrah. Jok kaget. Lah wong wedok cerewet iku gak kena disowok. Gak kena. Lho, iso cerita ngene iki soalnya ya korban. Saman durung ngalami sian. Wong wedok cerewet iku gak kena disowok. Yo gak kena dituturi. Wong wedok pas cerewet kadang-kadang pas konser ngono iku. Nang dituturi ambek bojone tambah ndadi. Soalnya wong wedok cerewet iku koyok penyakit gudik. Lek dikukur malah bekonyok. Lho terus ya apa? Jarno sampai setrumentek. Nggih. Bahkan lho wong Qur'ane lho, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum.
Mulane wong lanang iku lek tepak dicereweti karo bojo, wadak wis meneng atimu nang ngomong bener ayat Quran, bener ayat Quran, bener ayat Quran. Engko lek batere nentek mandeg grek jawab titik sadaqallahul azim. Suami kok mampu bersabar menghadapi cerewetannya istri, itu dapat pahala seperti pahalanya Nabi Ayub alaihi salam. Yang kedua, pahalanya seperti i'tikaf di Masjid Nabawi. Gak usah ado-ado nang Madinah, cukup do omah. Bojo konser, tak longgoh plek, nawaitul i'tikaf fi Masjidin Nabawi lillahi ta'ala. Lapo sih wong wedok kok cerewet? Soale wong wedok iku teliti, cermat, telaten. Orang itu semakin teliti semakin cerewet. Wong wedokku teliti telaten, mulane kon petan ya tluwaten goleki barang sing cilik. Petan iku goleki tumo ta goleki kebo. Ayo coba wong lanang kon petan ya bondas kabeh sirahe, gak telatenan. Makanya lek sama-sama belanja ke pasar, wong wedok jarang keblondrok kelarangan rego iku jarang. Sing sering keblondrok iku wong lanang. Wong wedok teliti. Susuk 100 iki lho diurus. Lho wong kate tuku jeruk setengah kilo iki prosese sak jam. Dipenyeti kabeh. Jeruk 7 keranjang iki lho dipenyeti kabeh. Padahal cuma kate tuku setengah kilo tok. Jare bakule, Mbak sampean niku sida tuku tagak sih Mbak. Ya sida sih. Ya dipenyet Mbak, aja dipenyeti kabeh. Ya milih mosok gak oleh milih. Mari ngono bareng jeruke wis penyet kabeh. Piro Bu sak kilo regane? 20.000 Mbak. Cek larange. Jeruk sak opel-opel 20.000. Jere bakule, lah ya to Mbak, rupamu ayu, opelmu sak jeruk-jeruk. Gini, anak dan harta kekayaan itu ujian. Dah gini ya. Gini. Wong iku lek isih enom, kaya aku ngene iki. Lek dibanding Abah Imam, wek. Sorry, Bah. Ya nek dibanding iki yo ini lebih muda. Aku gak salah loh. Wong iku lek isih enom kaya aku. Dibanding iki. Ngono lho. Lah nek dibanding karo Bib Zaidan ya tuwek aku. Lah nek mbek Abah Imam ya enom aku. Ngono lho. Mulane gak salah, aku iku sik enom dibanding iki. Uang iku lek sik enom biasane durung ngrasakno lek harta kekayaan dan anak itu ujian. Rumangsane iku gak kate pisah. Lamono pisah koyoke sik suwi. Tapi kalau sudah sepuh mulai kroso. Apalagi sudah memasuki usia harapan hidup rata-rata minimal. Berapa itu? Hasadu ummati minas sittina ila sab'in. Usia harapan hidup rata-rata umatku kata Rasulullah itu antara 60 sampai 70 tahun. Kalau dibikin rata-rata, ya ada yang lebih dari 70, ada yang kurang dari 60. Tapi kalau dibikin rata-rata, umurnya umat Muhammad itu antara 60 sampai 70 tahun. Kalau pakai standar yuswane Kanjeng Nabi 63 tahun. Makanya sing saiki umure wis 22 tahun, lebih 11 bulan punjul seminggu. Kari piro? 3 minggu kepotong suwengi. Makanya kita terus disuruh latihan meninggalkan dunia, bukan latihan meninggal dunia. Oke, saya ulang. Latihan meninggalkan dunia,
bukan latihan meninggal dunia. Kalau meninggal dunia itu mati, nggak perlu latihan. Soalnya mati ku gampang. Arek cilik iso kok. Saking gampangnya sampai saiki gak ono kursus kematian. Kuliah jurusan kematian, ndak ada. Saking gampangnya. Mulane sampean aja arek khawatir, engko aku nang gak iso mati. Iso. Uripe telaten ono kok lak matek-matek dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Uang iku lek wis wayahe mati, Mas yo gak diapa-apakno yo mati. Tapi lek gorong wayahe diapa-apakno yo gak mati. Dan mati itu enggak bisa direncanakan, enggak bisa diplanning. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Manusia itu enggak tahu apa yang akan dilakukan besok seperti apa. Manusia itu enggak ngerti matinya di mana. Makanya enggak bisa direncanakan. Ana wong lanang sing ngene, aku sing mati kok pengen mati ndok omah. Enak ditungguki bojo, ditungguki anak, ditungguki keluarga, cek lega matiku. Ternyata matinya di perantauan, matinya di perjalanan. Malah ana wong lanang sing deledek, aku duwe cita-cita nek mati kepengin mati ndok rumah sakit, ndane senenge ditungguki suster sing wayu-wayu. Tibake jekethek matine ndok omah, ditunggoni bojo sing galake kaya asumana. Dan kematian itu tidak ditentukan oleh takut dan berani. Berani tidak mempercepat, takut juga tidak memperlambat. Bukan berarti yang berani mati duluan, yang takut mati belakangan. Sing kendel dhisik, sing wedi kari. Iku arek sunat itu. Sing kendel dhisik, sing wedi kari. Nek mati ndak? Coba dijawab, Bu. Bu. Sing kendel karo sing wedi matine dhisik endi? Kadang sing kuwendel maju perang juga mati-mati, malah iso mateni wong sak pirang-pirang. Sing wedi mati dhisikan karepe ngungsi kebom. Jawab tuh sayang. Sing uripe hati-hati karo sing biayaan, matine dhisik endi? Kadang lho sing biayaan lo awet. Ning jalan raya numpak sepeda motor wis gak karu-karuan, mlakune 180, 200, weng. Wis kendaraan sing gede-gede salib kabeh weng. Selamat tok. Sing hati-hati numpak sepeda motor mlaku 20 tetet diambung teleler. Halo? Yang sehat sama yang sakit-sakitan matinya lebih dulu mana? Mbok gak digatekno aku. Diterusno tak gak iki. Insyaallah nanti ada door prize 2 paket umroh gratis dari Dinar Jaya. Tepuk tangan untuk Dinar Jaya. Insyaallah. Nanti pas pengundian umroh engko sing talbiyah Mas Adit karo Mbak Nia. Plus bonus nyanyi lagu tentang kematian. Saiki gak menuju puncak, saiki menuju jurang kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo dijawab, Bu, dijawab. Sing nom karo sing tuwa matine dhisik endi? Wah, mesti. Di sini pernah ada enggak cucu mati lebih dulu daripada mbahnya? Langge. Dijawab sing banter. Sing wis rabi karo sing sek jomblo matine dhisik endi? Oh, jomblo, aku wis rabi iki jomblo, berarti dhisik iki. Dijawab tuh sayang. Hei, Bu, wong wedok karo wong lanang matine dhisik endi, Bu? Kayake duwe serep iku sing muni lanang. Pisankah sing banter?
Wong melarat karo wong sugih matine dhisik ndi? Itulah jawabannya wong melarat. Gak mesti kok ngono nang donyae atik dibedak-bedakno. Nek wong sugih iku dimulyak-mulyakno, dihormat-hormati. Masya wonge bodoh, akhlake elek. Bodoh kelakuane elek, tapi nek sugih hormat-hormati. Teko nduk ngene acara panitia gopoh. Jempolane maju. Monggo monggo, monggo monggo, monggo monggo. Engko nang ngarep, lungguhno kursi. Wong melarat tekan disiki kono golek nggon dhewe. Dongsong-dongsongno. Padahal wong melarat iku gathik didongsongno lho, dongsong dhewe wisan. Jembek aku ngono. Rapat iki rapat, kapan sing ngomong wong sugih, liyane yo cekelekep. Gak wani cemluwit. Wong melarat ngomong sik oleh rong kecap lho dikendoni kancane. Awakmu gak usah ngomong, meneng mangan-mangan. Kate usul tangane lagi dijunjung dibatek ambek kancane. Aja atik junjung tanganmu kedengkek engko. Kate ngomong apa sih ngono niku? Sembuh atik ngono. Wong padha kate matine ae kok. Wis dalam bahasa takdir menyangkut kematian saya sering sampaikan, kematian itu seperti perjalanan buah kelapa yang jatuhnya tidak bersamaan. Kan ada yang masih berupa bunga namanya manggar, sudah berguguran. Ana sing dadi bluluk ceblok. Ana gedean titik dadi cengkir rontok. Ana gedean maneh dadi degan gogrok. Gedean maneh metu santene diogrok-ogrok. Tapi ada juga kelapa itu yang sampai tua, warnanya coklat kisut, bungkek, kecepet blokang. Tuh sak barengane iku wis logor, wis entek. Dikne sik metangkring wong kecepet blokang. Bajing gak tedas, diogrok-ogrok gak kenek, kate dipenek. Males wong kunting. Manusia juga seperti itu. Ada yang masih dalam kandungan sudah berguguran. Bahkan ada yang kandungannya digugurkan. Malu. Ya karena mungkin kandungan itu hasil pemilu. Perkawinan hamil dahulu. LKMD lamaran kari meteng. Wong Lamongan ngarani tengkek biri, meteng dikek rabi kari. Ada yang baru lahir procot langsung dicenet, ditekek, diidek-idek, cecel indek-endek, wadahi tas keresek. Anak kecil mati ada, remaja mati lumrah, wong tua mati kathah. Tapi ada juga yang awet gak mati-mati. Sak barengane lho wis resik dekne sik iso morak-marik. Biasanya sing awet itu sing cilik-cilik kunting-kunting ngono lho kecepet blokang. Sing lemu-lemu gede-gede iku biasanya cepet matine. Mulane mati kapan di mana gak penting. Wong kapan-kapan yo mati, di mana-mana yo mati. Mau kapan matinya, di mana matinya, bukan itu yang penting. Nanti matine gak penting. Nanti wis wayahe yo. Jawab to. Nanti matine gak penting. Nanti wis wayahe yo. Kapan matine gak penting. Kapan-kapan wis wayahe yo. Wayahe kok meneh iso mati, emben iso mati, sok luwawas iso mati. Padha-padha ngono gak yo atuk. Sing penting itu kita berjuang, berikhtiar maksimal. Sewaktu-waktu ajal datang, kita menghadap Allah dalam keadaan husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, Bapak Ibu jamaah yang saya hormati rahimakumullah, sekali lagi latihan meninggalkan dunia, meninggalkan hal-hal yang berbau dunia. Kalau sudah memasuki usia harapan hidup rata-rata minimal itu biasanya udah banyak dikasih isyarah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau sudah mendekati waktunya, ada tanda-tandanya. Di antara tandanya diceramahi gak gatekno.
Ana wonge saiki nek lungguh sikile sembojong. Dilanjut mboten? Nah, tak tambahi titik engkas maring ngene pembagian door prize. Enggak aku diluk ae kok janji nang Mas Eko diluk ae. Kurang ya kapan-kapan cek ngundang maneh. Dan nanti yang dapat door prize umroh itu door prize umrohnya dari Dinar Jaya, dari Mas Eko. Ada bonusnya plus umrohnya bareng Abah Anza. Insya Allah nanti umrohnya bareng saya di tanggal 26 Juli keberangkatannya bareng dengan Hanifa Tour and Travel insya Allah. Nanti nek wis wayahe saya tak tambahi titik engkas. Di antara tanda kalau sudah dekat waktunya itu adalah sudah mulai tidak membutuhkan dunia dan tidak dibutuhkan oleh dunia. Mbah gak nyaut tok. Pokoknya kalau sudah ada tanda-tanda tidak membutuhkan dunia itu sudah dekat. Nah saiki logikane ngene. Orang itu kalau masih muda butuh-butuhnya dunia. Seneng-senenge donya. Geragas-geragase donya. Tapi kalau sudah tua kan udah mulai gak ngeh nang donya. Paham tak gak ngene? Simbole donya makanan, bahasa Inggrisnya the badokan. Wong iku lesek enom doyan-doyane mangan. Begitu sepuh anyi-anyi nggih napa nggih? Lagi pakaian itu juga simbole donya, bahasa Inggrisnya the gombal mukiyo. Wong iku lesek enom brai-braine pakaian, seneng-senenge pakaian. Lek wis tuwa ndak mikir, ndak ngurus, masih semrawut morot modal ndak ngurus. Lek sik enom Masya Allah. Pokoke lek ndokoran ngene iku ngisorane kudu ngene, kok jilbabe kudu ngene, tase iki, sepatune iki, sandale iki, pamane wong wedok ya Allah. Lho, nek wong lanang gak sepiru, mangkane aja kaget nek wong wedok iku diluk-diluk seragam, diluk-diluk seragam, diluk-diluk seragam. Ngene apa mboten? Online COD, online COD, online COD. Seminggu iki lho iso ping 4 ping 5. Lah nek wong lanang Masya Allah setahun sepisan gorong karuan. Wong riyaya wingi bathik ijo, pendak riyaya ya tetep bathik ijo. Iku endum-duman teko NU. Bu, jenengan punya jilbab 10 cukup napa kurang? 20? 50? Tonton bojomu koplok iki lho sampai gak jelas warnane, gak ireng gak kuning kaya ulune garangan ngono. Wong lanang adus sih angger goyang awake sing penting teles sak wis. Wong wedok nek kosokan nggih grendo. Pakai lulur, pakai mangir, pakai lotion, pengharum kelek, sik ditambahi cap daun sirih. Foundation I see do bless on ngono iku ndok karepe kaca isih celemar. Wong lanang yo katokan karo melayu dadi wisan. Mangkane lek mlaku bareng mesti kontras, adek mlaku bareng mesti kontras. Sak bojone lho kaya Mas Eko ambek Mbak Win mlaku bareng kontras. Mama keren, papa gak kopen. Mama modis, papa jemburis. Mama glowing, papa kayak terenggiling. Mama yang meling-meling pipinya, papa meling-meling gegernya. Hubungan intim suami istri, mohon maaf, itu ya urusan donya. Lek sik enom
hot-hote, gereng-gerenge, jos-jose, bareng tuwek, loyo. Coba sing sek enom, mas-mas, mbak-mbak, sama lek ngono iku karo bojone seminggu nganti iso ping pira, Mas? Ha saiki ganti Mbah Kung, Mbah Putri, ayo Mbah Lanang, Mbah Wedok. Jenengan lek ngoten niku kalih garwane seminggu tasik saged ping pinten, Mbah? Wis gak iso belas wis. Masih yo dihoyok-hoyok wis gak iso ungket wisan. Wis nglimpruk tok wisan. Gak butuh. Menengo malah kepingin kok. Gurung weruh ngono kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Panganan ki urusan donya. Wis enom yo games-gamese, doyan-doyane, gragas-gragase, celutak-celutake. Nek wis tuwa anyi-anyi. Ayo coba misale sing nom-nom iku dijak prasmanan dengan menu lengkap, hidangan lengkap, semua menu tersaji. Ngono iku lek mangan, seleksi ta koleksi. Koleksi kabeh diemploki di enteki. Tapi lek wis tuwa dijak prasmanan, lek mangan koleksi ta seleksi. Ditawani apa-apa mek gobek-gobek tok. Monggo Mbah segone Mbah, niki nasi Mbah, titik ae. Kula pundhutna sop Mbah nggih, duduhe ae. Niki sate Mbah mumpung anget Mbah, sunduke ae. Kula pundhutna kikil Mbah nggih, kelamuti ae. Apa maneh atik ditutno sing wedok iki masyaallah kerenge pol. Kate nyeduk rawon ditampel aja iku. Elingo penyakitmu. Ganti soto. Soto yo gak oleh. Lali ta omongane Pak Dokter. Panganan nek pengen cepet mati. Karek urip matane tok dolongap. Ya Allah ya Karim. Apa gak urun cerewet. Loh, itu berarti maaf sudah deket, apalagi kalau maaf sudah berumur, fisik dan tenaga sudah uzur, uban di kepala sudah bertabur, kulit-kulit sudah pada kendur, pandangan mata sudah kabur, gigi satu persatu mulai gugur, panganane kari bubur, gaweane di atas tempat tidur, lumah-lumah nang ndukur kasur, lek turu ngoroke senggar senggur, atik yo balak-balik nglendur, wis gak kuat mlaku nang sumur, hobine kukur-kukur, berarti wis cidhek alam. Angel lho kata-kata ngene iki gak gampang. Makane yo larang, pengen murah yo bojomu kon ceramah. Lah itu sudah saatnya latihan meninggalkan dunia. Kalau nggak mau seperti itu, dunia yang pasti akan lebih dulu meninggalkan kita. Banyak Bapak Ibu orang yang masih tinggal di dunia tapi sudah ditinggalkan oleh dunianya. Saya ulang ya, ini soalnya kata-kata filosofi, kalau nggak dijelaskan mesti nggak paham. Soalnya saya tekondok ini rupane ayu-ayu tapi banyak orang yang masih tinggal di dunia tapi sudah ditinggalkan oleh dunianya. Dia memiliki banyak kekayaan dunia tapi dia sudah tidak lagi bisa menikmatinya. Itu kan sama halnya dengan sudah ditinggalkan oleh dunianya. Rumahnya megah, mewah, indah kayak istana, tapi dia nggak betah, nggak kerasan tinggal di rumahnya, malah lebih kerasan tinggal di rumah sakit. Bolak-balik opname. Ini kan pelajaran. Hai Eko, rumahmu yang bagus, joglomu yang banyak gede-gede, sudah mulai
kau tinggalkan, berarti kan sebentar lagi akan kau tinggalkan selamanya. Sok nek wis tuwek ketoke kok wedi ngono. Banyak kok mempunyai kekayaan dunia berlimpah tapi dia sama sekali nggak bisa menikmatinya. Duitnya searat-arat triliunan tapi stroke berat. Uripe lho nduk ruang ICU padahal duitnya triliunan, makan minum impus, bahkan dia sudah pakai alat bantu napas, apa itu namanya, kok oksigen desa, ventilator ngono lho, malah iku ngarani tabung LPG. Ngawur duitnya triliunan tapi dia makan minum impus, maaf, BAB pipis diselang. Apa gunane, apa gaene ndek dhuwit sak pirang-pirang. Urip ndok ruang ICU, duitnya triliunan, uripe cuma sapa ngomong mirip-mirip mau. Matur suwun. Kayak apa? Ngapunten, mobilnya apik-apik tapi semper. Sing numpak mobil malah supire, pembantune, dekne numpak geledekan. Didorong kursi roda mbek keple kabeh. Kayak apa nek ngono iku? Sampeyan ngrungokno tagak sampeyan. Oh, ya wis lek ngono. Nah, ini yang pertama, alasan manusia nggak mau mati itu karena yang nggak mau pisah sama yang dicintai, yaitu harta kekayaan dan anak-anak. Makanya kita harus terus belajar meninggalkan dunia, karena mau nggak mau kalau waktunya sudah tiba pasti akan kita tinggalkan, pasti akan pisah dengan kita. Yang kedua, karena sadar belum cukup memiliki bekal. Apa itu bekalnya? Kalau ayat tadi diteruskan Bapak Ibu, fa'asyaddaqa wa akum minas sholihin. Ya Allah, Tuhanku, tunda dulu kematianku, jangan matikan dulu aku saat ini, aku minta diundur sebentar saja. Andai dituruti, ditunda kematiannya, mau ngapain? Aku mau cari bekal. Bekalnya apa? Fa'asyaddaqa, aku akan bersedekah. Wa akum minas sholihin, aku akan jadi orang baik. Aku akan melakukan amal-amal solih yang dulu aku sia-siakan, yang dulu aku tinggalkan. Jadi Bapak Ibu para jamaah, andaikan manusia-manusia yang sudah mati itu kok diberi tenggang waktu, diberi kesempatan untuk hidup beberapa saat, dia akan cari bekal. Dan bekalnya apa? Satu, sedekah. Dua, amal-amal soleh, jadi orang baik. Orang itu kalau menjelang kematian baru sadar bahwa bekal terbaiknya adalah sedekah. Baru sadar. Nek saiki sik gorong ngrasakno sih an. Saiki sik gorong ngrasakno. Halo? Nanti menjelang kematian baru sadar. Makanya rintihannya kayak tadi, aku minta ditunda dulu. Mau apa? Mau cari bekal. Bekalnya apa? Ini bekal yang terbaik. Andaikan diberi peluang, andaikan diberi waktu, dia mau cari bekal terbaik. Satu, sedekah. Lah gak ngene sih Bu, ya Allah kula nyuwun ditunda riyen matine, kula badhe poso bendino. Ndak ngono. Kula badhe wiridan terus. Ndak ngono ndak. Tapi kula badhe sedekah. Ini bekal terbaik.
Saiki sing gorong krasa, meneh lek wis kate mati baru krasa. Mulane sing sugih-sugih sing medhit-medhit iku. Aget ya wis, iki lho merem iki lho. Sing donyane sak pirang-pirang sing sugih sing medhit-medhit saiki tutuk-tutukno olehmu medhit sak karepmu wis kekepen dhewe donyamu aja tokno sak karepmu wis nek perlu entutmu wadah ana botol sedoten maneh saking medhite tapi nanti menjelang kematian dirimu baru akan sadar bahwa sebaik-baik bekal itu adalah sedekah. Itu yang paling menolong. Di pintu surga itu tertulis besar anti muharramatun 'alal bakhil wa 'ala mani'iz zakah wa 'ala dayyus. Itu tertulis gede di pintu surga. Bapak Ibu titenono ya BE sampean meneh sida nang swarga BE sida mbok sida mbok enggak potonganmu besido iku sampean kate mlebu swarga kate mlebu itu di pintu surga itu sampean udah melihat jelas tulisannya menelek gak ngono temen tuntutan aku wis nduk jero wisan guyumu kok kaya gak enak ngono diomongi kok tak denda nguruk 100 rit nggih Pak Eko nggih mboten sini sing ndi to oh sing iko dendane kae nguruk 100 rit matur suwun. Iki mau aku langsung aku kan payu uruk-uruk Bu pirang-pirang kubik dibantu iki 500 rit iki 500 rit ya gak nek apa-apane wong oleh akeh kok wis salah meneng kok iso kathek jewet-jewet ae enteng 500 rit oh sing pinggir dhewe iku 100 rit Gus Tuhin gak kira wong dhek yang golek bantuan kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah iki alhamdulillah sebagai ungkapan syukur saking Mas Eko Mbak Wiwin ada door prize 2 paket umroh gratis. Ndi kupone? Ayo ndi kupone kene. Masya Allah, iki dok iki. Dan bonusnya nanti umrohnya bareng sama Abah Anza. Insya Allah berangkatnya tanggal 26 Juli bersama Hanifa Tour and Travel yang memfasilitasi haji dan umrah. Ini alhamdulillah ownernya Derek Rawuh, Mas Haji Hamam dan Mami Alin. Monggo sambil diundi nggih. Sambil diundi kita mohon kepada Mas Adit dan Mbak Nia untuk membaca talbiyah. Ayo. Nanti yang ngundi satu saya yang ngambil, satunya Habib Zaidan. Terus ya mumpung iki ono artis teko Mas Adit dan Mbak Nia. Mas operator tolong mic-nya yang satu kasihkan Mbak Nia itu, Mbak Nianya di bawah. Mas Adit zaman pakai mic saya nggak apa-apa, cek barokah. Ya. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad. Masya Allah. Matur nuwun Mbah, sudah dikasih kesempatan. Sepertinya jamaah-jamaah yang hadir malam ini insya Allah sama Allah segera ditakdirkan untuk dapat menginjakkan kaki di tanah Mekah dan Madinah. Semoga bismillah anak keturunannya juga dijadikan ahli waris yang juga diperkenankan oleh Allah untuk ziarah Mekah dan Madinah.
Jenengan nate mbayangaken ten Mekah Madinah Bu, ngapunten. Nate. Di sini yang sudah pernah umrah berapa? Ngapunten. Ndak apa-apa, ndak terkesan sombong kok. Belum pernah. Saestu. Jenengan pun pirsa Ka'bah niku pripun? Digambar. Niku kotak napa bunder, Bu? Kotak. Lah insyaallah menawi asmanipun jenengan enten di kotak ini nanti yang diambil jenengan bakalan insyaallah pirsa kiyambak bentukane Ka'bah niku pripun. Amin. Allahumma. Monggo sareng-sareng talbiyah nggih. Insyaallah jenengan sedaya diparingi hidayah, diparingi kesempatan ziarah Mekah Madinah. Jenengan saged bayangaken riyen sakmenika niku Ka'bah niku pripun bentuke, bayangkan Ka'bah itu ada di dekatnya jenengan. Bayangkan jenengan sudah berjalan ke masjidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngapunten, saya agak baperan kalau bicara Mekah Madinah itu karena Mekah Madinah itu sebegitu mengangenkannya. Gitu. Mungkin sebelum kita talbiyah boleh nggih Bah selawatan riyen kedhi mawon ngaten nggih. Sareng-sareng nggih Bu nggih. Nggih, selawat Jibril mawon nggih. Sareng-sareng kalian mas-mas ini nggih. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Monggo